Yo, Mbak Ayu Purwalestari, yo jumenang. Yo. Ki ana duwite 300. Yo. Kadung tresno, kadung tresno. Didung karo Elisa. Nyatu seket. Iya, ben adil ya, Mak. Iya, wong jane sing nembang kudune Elisa kok. Ning dikeke Mbak Ayu ya ben adil iki lho. Guyub rukune kanca-kanca waranggana iki kaya ngono kuwi no. Iya. Mangga. Paron iki, Pak. Heh? Paron. Paron. Heeh. Ya, tok gawa sik ya ora apa-apa. Nggih. Rumah saku sindenku sregep-sregep nek do kon nampani dhuwit. Are dulung kowe iki nggih. Sah nggih? Ya, wis sah. Nggih, pun. Heeh. Lho. Wo tak gajul. Pripun? Nembang sik kok sase-sase ora. Oh nggih. Oh, kurugan daging ya ngono kuwi. Iya. Lah nek empun nampa niku empun sah. Heeh, mau mbungi panggung arep ambles mergo kowe munggah. Iya. Yo. Diaturke mangga. Na na na. Sik, Pak. Sinawang tetan boseni kaya wis sepuh ya, Pak. Wis rok 21 taun kono. Wo, ming wonge gombong. Ya longgor, longgor. Gombongi goblok ya. Ngucap nyawang wong bagus leman ne nonone sik Pak lali ya Pak rekoso. Oh nggih, lha ndelok kok apa, Pak? Apal aku dalange padhake. Iya. Rekoso tak lakon nane. Angger aku iso nyawang wong bagus lambene abang yen mati aku wis kurung angger tresnaku mbok tampa mangga lama katon dejane yen wong rongkon jarak aduh wirangane sinawang tetan seni yen besengmu
bacaan sewa. Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Wis diaturake ya, Mak. Pokoke iki pamundutan kudu tuntas ya, Nak. Ya. Merga lakone iki dawa. Ya. Sing asma Pak Sukadi ndi? Ya. Ki mau arep nyumbang lagu. Ngono ya, Mak. Heeh. Mbok menawa piyaine arep kepareng munggah ning pepanggungan. Oh ya, sajae ning isor salon kan gitu. Untak-untek. Wah, oh, alah iki apa? Iya, iki Bob Marley. Ha. Ya, ayo In, Iin. Mbak Iin mendepe doan nggih. Iki apik suarane iki. Iya. Iki dene ngendi kae ya tau nyusul nyumbang lagu neng kono ya tau nyusul nyumbang lagu. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kok sampean topine ra ganti-ganti? Nam gadah ngene kajeng tumbas blangkon nggih dereng kiyat kok. Oh, nggih. Wah, blangkon niku murah kok. Nggih. Sampean mang dugi ngen kula. Dugi omah kula kula peki blangkon. Nggih, insyaallah kapan-kapan, Pak. Kula caosi blangkon. Ya. Ki Mas Su Suyadi. Suyadi. Saking pundi wingi nika? Saking Samban Lereng Kendali Soto. Oh, bolani munyuk-munyuk sampean. Nggih, wah ben ngoten nggih. Kendali Soto kene Anoman kok. Iya. Ya wis ora apa-apa mengko. Di anu mendeme doan nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Critane niku kula mbokne. Nggih. Jenengan anake. Nggih, wah. Pripun? Nggih ajeng njaluk rabi. Jeneng njaluk rabi. Iya, nek upama ngepek mbokne wae piye? Ampun, ndak kualat. Disenene anake to, Pak? Eh, mboten napa-napa niku. Iya. Mangga, ya. Dibukani Mas monggo mendempi doan dados Bob Marley kok nyanyi Jawa. Aku njaluk dirabeke. Syarate wong rabi niku kudu wis sunat. Aduh, nek sunat. Akan ketekanan bagiyo. Karo sapa? Untung ora aku walik nek karo sapa letong. Tole dadi letong. Monggo. Mboten penak nek diwalik, Pak. Karo bocah kene wae. Oh, milih Prastiwi. Ademen mati nom. Pak damel gegojegan kok, Pak? Nggih, monggo. Yo, monggo. Kedembok ana ketan aku tukono simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan aku tembungno dole dole iya mbok ketane apa
apa-apa mboke. Simbo pernikahan aku iki mbok wis mangkem wedokan aduh simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang pangan ku sesok macul karuti mandangmu apa bojo kok makan iwaku ya mboten to mbak yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah. Ana prawan coba takono Simbo aku wis mumet ana prawan enggal takono dole katane apa mboten apa-apa mboke dicampuri kelapa parutan dole rapi ni gampang paling penting simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandang wedokan aduh simbok ora bisa turu pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang pangan aku sesuk kare nanti mandangmu apa bojo kok takkan iwaku yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan niat telik dengan nipake muka baik bisa kakak-kakak aduh yang mengharap mendem itu ya rapopo ya mak gandeng mau jahe keparangnya harap nyur lorong lagu caping gunung ngaruh mendem bedoan yang caping gunungnya wis diatur lagi mengkari mendem bedoan ya surapopo ya mak ya iya ngger iki awake dhewe wis sawetara nggone gojekan ya sak cukupe wae orang nganti gledrah ya mengko ndak lakone orang kecekel ngono ya mak ya ayo padha sowan ngersani Sri Prabu Duryudana ngaturake leladi lan panjenengane
ndak sawang kae para sata Kurawa katon bebodolan. Iya, sajake ana laku sing gedhe nggih. Hayo ngonta dereke mak yo nak. Saiko risapati anata prajurit baris nyami jiku Ben marutawar lawan kuntur katut kuntur katut wosawe kok kapan sembuhnya Sunan, Sunan,
Setyaki tinunun wirang tumandang setyane ku karwanira oh setyane ku karwanira oh Kakang Pati Udawa wonten timbalan Yayi Mas ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Prabu Ndarawati yen tuat majaku ing para garuda anggir sombo ya kusuma kilat moko bendran saka ing kasatriyan para garuda kula piyambak mangertos malah kula ugi mireng bilih jengan dika Yayi Mas kelane ingkang raka ing widoro kandhang sebatos angulari wonten pundi lenggahipun anggir sombo mula rasa dadak wedi kangelan dawing Kanjeng Prabu cetha yen to aku lawan Kakang Pati Udawa ora dikeparengake kundur marang Plojing Ndarawati yen ora bareng gandeng astani Anggir Sombo. Bebasan minggar go medun jurang menawi perlu wana dipun sasak kemawon. Menawi sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndarawati menawi dereng pinanggih kalian anak kula pun Anggir Sombo, sewang-sewangan laku monggo Yayi Mas kula dhiraken Kakang Pati Udawa yo. Terus kan
wadah kaya ndo mentang kaya gendewa nyegat barisan soto Kurawa Setyaki dasar poro nyoto Kartomarmo rantak-rantak laku ning Purawadya bolo soto Kurawa menyangan dilan duwe Setyopo Setyaki ono barat iki wadi tumraping sapa wae lan sapa wae ora teparengake ngerti apa to sedyaning soto Kurawa nerajang tapel wates negoring Durawati kena tau pamake bakal nglakokake dom sumruping banyu lho gedhe sujanamu oh bapamu yen to pancen kaya mengkono aku tak waloka karo kowe ning kowe wene ana dalan karo soto Kurawa waton bener becik sedyaning Kurawa aku ora bakal wegah menehi margo lawan soto Kurawa Setyaki ana barat Kurawa ngetutke ya kuwi putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara gone bakal mapan ana ing wana Krendayana kuwi gatine apa bab perkara kuwi aku ora bakal prasaja nglawan kowe yen ngono ora bakal tak wenehi dalan kowe ngapa kok nyegat para soto Kurawa goleki mendrane Anggir Samba ya Anggir Kusuma Kilatmoko gone tindak saka kasatyan Parang Garuda didhawuhi dening Kanjeng Prabu Ndrawati kinen ngupaya menyang dilenggahi Anggir Samba gandeng dina samengko ana ora ana pawongan ingkang dak takoni menyang dilenggahi Anggir Samba dina iki aku ketemu karo soto Kurawa mongko aku ngerti watak wantuning Kurawa ingkang watak angkara budi candala ora sah dadak mbok tutup-tutupi nggonmu mlaku iki mesti kanthi duwe sedya kowe ndelikake Anggir Samba ya Anggir Kusuma Kilatmoko kanthi pawadan kowe nderekake putra Ngastina ning sejatine kowe ndelikke putra Durawati Setyaki aja ngawu gawar ngawur parat nadyan wong akeh padha nyebut yen to para soto Kurawa kuwi kulina tumindak angkara nanging ora duwe milik marang putring Durawati ora sah kakehan gunung tanpa guna ngaku apa ora yen aku ngaku penak awakmu yen aku ora gelem ngaku lara apa sing tok jaluk wah pancen kowe niat bakal gawe rejekan karo soto Kurawa apa mbok kira aku wedi karo kowe Kartomarmo ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ora gelem ngaku kowe ndelikke Anggir Samba ak babati kamanmu ak gulungi gendiramu lino pangeran wak tebak danamu kene marganing patimu sing lino prapting lalis Kartomarmo Oh!
Dayu ya ngosak asik barisan kulo Bapak Mayu tandeng ana kridaku mati dene aku para ketuke sing banter geleleng cedhaki kalto marmocul tayu kalah kalau kowe nek dulmo ganti dulung kaluan ora usah kowe kan bebangal kowe iso ngalahke karo Setyaki Bumi Langit Tanggep oke kowe iso ngalahke dulmo ganti Loti Tawal Tanggep ayo ungalno dadamu matek dene aku yo tibakno semplot jajamu ah kowe dian welokno Gua kaman, oke. Buat cok silamu tiba no. Model, model, model. Hei Dian, kira cinta semua tiba no. Model, model, model. Oh ya leh, apa-apa jika apa-apa ke gak popo kamu kepis lagi. Kau gak ngantem belas aku izin. Di belasan ini biasa mana aku yang ngantem. Ngantem milio sakalemu. Ulang bakal tak tinggal loncat dulmo ganti lan tok antem ilang bebalang bolo bolo hot bubar mawut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggih Setyaki man mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados bondo yudo Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mirsani kan kula mula durung mirsani niku lho raine wis banyak-banyak kaya ngene kok meso diarani urung perang loro atiku pengareping perjurit kok rawani perang isini-sini mundur iya Surtayu inggih man kowe ya perang mungsuh Sencaki saya tua saya tua awake kaya ora saya sudo karusane ning saya kuat saya kenceng otot bebayune tangane nganti kaya ganden besi iya perang iya belang mau jajan ngerasah loro hati orang yang jeneng dilaki ngonai kak njir loro hati sampean iku patah menggawain aja doa dawa ini gak pican-pican aku lo dalam tangan dulu sampean iku belang itu dalam tangan dulu man kulo wis totoh nyawa ketemu sapa? Ketemu Senjaki Senjaki kulo jotos jajannya gak popo jotos lainnya lah popo balang kula sumbal Secaki aku ya cinopati ele-ele aku ya kadang noto ayo nek pancen kowe wani karo dulmo gati balesen legane atiku bles udan udan jengkulmu mlocot bles niku ngantil oh sing diandel lai kula dudu pak rai kula plok kula bengok sakrusane wah saking lolone kok mak cep klakep mau cangkem kula diloloi sikil man
mak slep ngonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula cadhak diajal. Kali dhewe niku dicekel sila kula blesek ing gen lemah sek ngene. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Mas. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trimo kula. Ning kula ya arep la trimo arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakoke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampeyan lah dilakoke ning jero kotak bosok kliki titikus. Iya, ngendani ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi, geman. Arep maju po. Momong-momong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amon Suramrata, jejer Suramrata mimbang yen apa-apa padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Geman. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek karto marmo surtayu dudur megati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Haryo Citraksi jajajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek gugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning arepa dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh ta. Sesen ta wedene apamu? Setyaki kerubutan Sawadya Bolon. Dorowati. Kelakon mati. Dening. Asu aku. Wis dik minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono iki aku ya melu ngampet ambegan. Kekrakan mak nggo gegagagata sirammu e. Gateng. Gagateng. Tata nggo gegateng sirammu mati drang. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mama mantune Sengkuni. Heeh. Patih Udawa Raden. Apa Patih Udawa? Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Nggih. Kok kowe meng Patih? Aku Pangeran Pati. Kok jen. Njaluk mati cara piye? Lakon tinjung akhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Heeh. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai semanten iki dombatin mesti menang kula. Mergo dombatin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semene do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah karo Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampean kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo, menang sampean yo ora apa-apa. Ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Wo iya ya. Ha iya. Lha terus apike? Apike rasa perang sampean mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Ba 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 ba.
Bapak niku arep napa? Bapak kuwi lho apa sing iki? Mbasan tutu. Bapak. Baguse tutu. Bapak. Batukmu tutu. Bapak. Iyalah. Oh, baiklah. Bapak. Ngarmoni baiklah yo anger sama-sama. Katrok tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep merembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Yo. Penakno lunggomu rasa melu-melu, aku yo rata rasa melu-melu. Amang kene takoni pate sengkuni. Sesengkuni kok tak omongi nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh yo. Penakno salam nggo keluargane omah yo utawa. Yo, nggih silakan dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk sok malam Kamis nek kowe selo ning nggonku. Lho, enten opo? Aku elektronan. Oh nggih, nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Cucut. Apa? Cucut. Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho. Jos. Menan aku tak bali ya. Ini ngatos-ngatos arek. Kula majuman. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontone isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing ndelok. Siji wayange ngawur, loro dalange peko. Terus satruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep merembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kana minggat tenan. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik ten. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nonton ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif kan. Lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku pegah apaan kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Anggen pun ora ngundang ya ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora patheken. Perang yo anane yo ping lolor tur mesti kalah kok kon kulo maju. Sampai naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Cit anu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Citra anu Setyaki. Kleru. Pati kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe le. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengkiriye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi harus Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki kudu dadak perang harus Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan niki. Nggih napa ngono napa boten? Lho la iya, lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwe becik Ngalang bangane dadi regegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Woh tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyobrang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar kancana mboten pirang-pirang. Mbok sampean niku wong tuwa niku aja seneng nonton war gejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora gresula kok sampean niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man.
Datan ngawos Rendra Mampah gelisa kang munggel kawi nalika semanten ganjang ing carita Begawan Durna nggenya anderekaken tindaking Putra Ngestina nenggih Sang Lesmana Mandrakumara wis prating tengahing wana Krendayana. Sigra Sang Lesmana alampah tapa Brata. Longga madaning Sela Kumalasa sesemek Ron Raja Mala. Kendel datan mubah, datan musik. Gancanging carita wis pikantuk tigang dinten nggenya alampah tapa Sang Lesmana. Asta tengen tumumpang dodo asta kiwa sedakep nalika semanten kendel Sang Lesmana tingkem kang netra sepi sampun madaning wana Krendayana parandering mangke eling-eling putra Ngestina ingkang kladuk wani kurang geduga tur dasare kata ingkang sami mestani bilih putra Ngestina menika satunggiling satra ingkang lali jiwa. Mila nadyan ketingal alampah semedi parandene wonten ing sak ngandhaping Lesmana Mandrakumara bleder kulit kacang pirang-pirang. Kajina bilih datan sekung semedining Sang Lesmana Mandrakumara parandene ing mangke kawasa angrawuhaken dewaning panggoda pangrencana Sang Pandya Betari Durga tumiyup saking dirgantara mrepeki unggahing Risang Lesmana Mandrakumara dadi jugar ya lampah semedi putra Ngestina wau. Padha rarjo sak praptamu sarta widodo nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku juga rake nggonmu laku prihatin Lesmana nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning jim setan batobat aku kuwi dewaning jim setan priprayangan aranku Pandya Betari Durga. Oh, yang Pandya Betari Durga. Iya, pancen mengkono. Kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak. Patobat padhake demit wae. Nadyan ora bakar sate gagak nanging aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata. Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh dene sira nglakoni tapa brata ning telenging wana Krendayana kene mugi andadosna ing kawuningane yang
kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama sumados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat. Mila kula tumuli dipun dawuhi sumados lampah tapa wonten telenging wana Krendayana yang batobat. Dadi kowe nggon mulaku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekaten. Lah terus niatmu kepiye dene kowe tapa nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun? Ulun rawuh krana dandang mauri ke taman gara-gara Lesmana. Eyang piye? Gandeng panjenengan menika nggih jawata, nggih dewa geneping jawata tridasa watak nawa mila. Kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa. Kula boten kuat nglakoni priyatin. Pun tigang dinten iki kula boten mangan napa-napa. Kowe aja goro, aja goro. Wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang. Kowe iki angger tapa apa ya nggawa panganan? Dipun kintun medal GoFood. Batu-batu kok yo aneh-aneh temen lho. Nggih. Terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana. Mbok inggih paduka welas kalian kula yang aku kudu welas piye? Panjenengan sowan wonten ing kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru. Sumados Wayu dipun paringaken dhateng kula. Nek kula kudu kon lakoni tapa suwe-suwe kula iso mati teng riki yang saestu. Kula nyuwun pambiyantunipun yang Pandya Bathari Durga keparenga. Budi daya Wayu sumados mandhap wonten ing jana loka mapan nangganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang ing Yana Dewa yen nuntuna wong ngaprang kasangsaran. Wong ngaprang kasangsayan. Batu-batu. Sejatine ora ana lah kok ngatasé Wahyu kok digayuh mongko sing gayuhke panjenengan ulun. Wayu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun lak kowe kuputuku bocah bagus. Ya ta yen pancen kaya mengkono aku bakal lemungkaning kayuwangan. Tak suwunke Wayu Cakraning Rat supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana sarate. Saratipun menapa? Kowe gelem lakoni apa ora? Inggih kula purun tenan. Inggih saestu yang lahir batin, lahir batos. Sarate besok lamun kowe wis tekan ning pati, ragamu dadi panganing baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga, gelem apa ora? Waduh. Kula dados demit. Iya, pancen mengkono dadi balaku, dadi jem setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan. Dos pundi menika? Mung ngari gelem apa ora? Yen gelem tak gayuke Wayu, yen ora gelem ya wis kono gayuwa dhewe. Nggih pun mboten napa-napa. Kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat. Sukma kula dadi balaning Bathari Durga niku sumpah kula yang Sineksen Bumi Langit. Tarik sokai sayek didudu dan sinemeni ya Lesmana. Nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ngucapmu wis ora usah ndadak kuwatir. Aku tak munggah ing kayangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pikulun Jati Murti babakan Wayu Cakraning Rat mesti manjing gone nganggamu. Kowe ngenten ana ing kene aja kuwatir yo ngger putuku bocah bagus matur sembah kuwun tanpa pepindhan ya. Thank you.
keperangkul mungguh ngayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngaloko ketap-ketap yang ngakoso batobat obat warnane biru moyo-moyo orang blerengi nanging padange meh padha karo srating sang Hyang Pratangga mati. Iki apa iki ala kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat. Yen pancen kowe wujuding pulung, yen pancen kowe wujuding teluh praja, kowe ngaku sapa? Nyun pangapunten Pandya Bethari. Destun temen dene paduka mboten wuninga dhateng jasad kula. Mugi andadosna ing kawuningan. Kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jati Murti. Bile wonten ing wana Krendayana wonten tiga peranganing satriya ingkang alampah tapa brata. Satriya menika kala wau nggayuh kanugrahan tumuli ingkang abdi didhawuhi dawuh supados anyalira wahyuning kanalindran. Anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti ing menika ingkang kiyat nurunaken sujarah Nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Bethari ing abdipun Cakraningrat. Batobat, tobat, wayu Cakraningrat. Tapi kumbar kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat piye. Inggih, mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe legol gawaning ati. Ora lan pangestu tampanana, mula mendhingga jimat. Paduka piranganing Jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat, nanging Pandya Bethari Durga menika dados jangkeping dewa tridasa watak nawa. Wonten menapa dene paduka tinggal bagi minggah suwan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Cakraningrat ngerti ya. Kraya-raya entuk go prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kelawan kahananing putra Nalindra ing Astina ya kuwi Resmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenging wana Krendayana. Mongko yen aku ora ngudani panyuwuning Resmana tan wurung ingkang geger kuwi wadya balaku merga kaperbawan tapaning Resmana Mandra Kumara. Kelawan Lesmana. Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku di jaluk supaya mbantu kelawan Lesmana Mandra Kumara. Ya kuwi dadi sarana tumuruning wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yogya katujuh ing nginu. Dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat. Dina samengko ora usah dadak kowe kraya-raya kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lenging ciptamu. Nanging dina iki manuta kowe mapanno. Momongo marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Yen to kowe gelem manjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijol apa bakal tak turuti waton kowe sembada momong lan Lesmana Mandra Kumara ya Cakraningrat. Ing kakiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana nyun pangapunten kagiyat raos sing manah kula dupi paduka Hyang Adipukulun paring dawuh mekaten mongko slaminipun kula mangertosi tumedhaing kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah. Kanugrahan menika nindingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara Budi Candala mboten ateges kula menika nyengsaraken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun. Nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tan wandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Bethari Durga. Atobat. Kowe aja dudul marang kampur kaning Bethari Durga lho, mengkare gelem apa ora?
Kowe mau ngari gelem apa ren gelem ayo tak boyok. Nang yen ora apa kelakon aku bakal ngrudo parepeso karo kowe. Kowe ngerti to watak-wantu ning Bathari Durga. Yen to aku wis duka watobat aku ora mawas sapa kowe. Kowe ora manut karo pangrehku aja takon dosaku bakal ngrudo parepeso karo kowe. Nyuwun pangapunten paripakso kula nilar papan mriki iki mawon. Pun pikantuk damel watobat-obat lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok ngger. Ketitik aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat. Wis sadu arep wae. Sing jeneng dudu rejekine wae. Tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Mandya Bathari Durga. Mrucut dos pundi? Kula kok mboten ngertos pikajenganipun Mandya Bathari Durga watobat. Wayu Cakraningrat mlayu lesmana. Melayu saka eyangmu Mandya Bathari Durga. Oh, la kula bojone mawon ya. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Sombo ayo kaget uluning kengejo wantah merpeki jeneng poro Angger Sombo yo Raden Kusumo kilat moko puruhana niro lamun ulun pangejo wantah inge wahyu cakraningrat inge wis nompo duto soko sanggiwang jagat giri pratingkah dinuto supaya prapteng madyo podo anyaliro kanugrahan ingkang wujud wahyu ning kanalindrat Raden Gandeng Putra ing Ndorowati wis nebus sarana tapa brata semedyana ing tengahing wana Krendayana. Mara ulun nedya jajal momong lawan jagating putra ing Ndorowati ya Raden Sombo. Nanging wanti-wanti pitungkasing Wahyu Cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati open lan sak piturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar, ikhlas lan tansah narima ing pandum, narima ing lelakon ingkang wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat. Mula Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Ndorowati nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mara gage gatekno. Ulun percaya nadan sira isih laku topo nanging sira wisih medanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Sombo ya Raden Kusuma kilat moko wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma kilat moko.
Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdo kuro reka kiriro nanggono magawio Magawio kelariro wang-wang ngiro wang-wang Oh, yo jagat mangis tungkoro wayah Betul jagat Yelah dalah Sasuwe ning nggonku laku topo broto Aku nganti ora ngrungok ake Sumiliring angin lan suaraning sato kewan galak ning tengahing alas Lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono no gunemane pawongan ingkang aku wujuding wahyu cakraningrat. Mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Darawati. Waduh, waduh. Lah apa iki dadi? Kahanan kasunyatan numusi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda. Laku topo broto pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding wahyu cakraningrat. Lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni. Oh, lah dalah. Aku bali marang Projeng Darawati matur Kanjeng Rama, Rama Prabu. Sampun gerah ing penggalih kula nilar kasatriyan mriku mboten kok nuruti kremenan pribadinipun sombo mboten. Namung kula ngupaya wujuding wahyu. Sampun pikantuk kanugrahan Rama, kula pikantuk wahyu cakraningrat mesti rinangkul lungayane anake lanang. Dirangkul dening Kanjeng Rama didoma-doma didengdeng kaya kendang. Saya ditresnani dening wong atuwaku sinuwun mrabing Darawati. Lah kepiye meneh wong nyatane sombo ku ya dadi anak sing ditresnani. Ora ana putra Darawati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Sombo kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggalih Kanjeng Rama tur dasare aku entuk wayu cakraningrat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama Paduka Rama Prabu sampun kuatos. Kula sampun pikantuk wayu cakraningrat tegesipun Benjang sak lengseripun paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon kula kiyat lenggah dampar Darawati. Sasampunipun mangke kula langsung keprabon anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Darawati tegesipun Darawati mriku mboten badhe kliya. Darawati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Darawati sak turun-turun kula benjang. Saya njayeng bawana saya kalukengrat lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar keprabaning Darawati kuncarane asmaning Prabu Samba ngalahke karo sinuwun Darawati mestine Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng Lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu Raden Sombo nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh manggan mentalan lan sombong ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngendhukur ucape Raden Sombo katon nggone ngongasake marang jiwaning putra ing Darawati Raden njaluk pangapura aku ora kuat ngomong jagat Raden Jebul wong meper karo kekarepan ki angel ra jamak-jamak. Ya bener ngendikane wong tuwa kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk manggan mentalan. Lah kok dadi aku kuwetu ucapku kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating wayu cakrane ndak paduh, waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wayu kok wayune mlayu. Eh, cakrane rek kowe aja mlayu, kowe momongo karo putra Darawati. Thank you.
Marikoten prayet oh semuriris semuriris iko balik sesemban kula penemban madu bronto ing pertapan meringin putih boten kados dinten menika panjenengan ketinggal jugar anggenipun lampah topo bronto monggo pendak-pendak kula ajeng sowan kepingin sak pejagong kemawon dadak ngentosi sasampunipun penemban madu bronto jugar saking anggenipun topo lha ibrat nek ngono iki mujudake suwijining kanugrahan Pak iso sak pejagong karo penemban madu bronto. Mula napa sing dikersake Bapak ajeng disuwunke prisa ya matur mawon. Kula niki jane mung ajeng nyuwun prisa. Kathah santri manguyu jejanggan indung-indung mulu guntung. Sing sami suwita ngersanipun penemban madu bronto. Manahipun sami kepi-kepi lan kumajelu kepingin nampi wejanganipun penemban sang madu bronto nanging sampeyan sang penemban tabri anggenipun manembah tabri anggenipun topo bronto mboten kendhat anggenipun alampah semedi juga anggenipun semedi namung pendak-pendak wanci manembah beduk ngancik sonten surup sartanipun ngancik dalu wanci enjang gagat raina jugar nggenipun topo manembah dateng panguwasaning dat kang murweng dat niku janjane sing digayuh napa to penemban mastu nama sidam sekaring bawono langgeng kakang semar kula wonten dawuh perkara panjang kaku iki sayekti isih ginebeng dening panguwasaning dat kang murweng dat apa to sababe tabri nggonku laku topo broto apan keporo nyoto kakang semar ono swiji-wiji ingkang dak suwun saka panguwasaning dewa ing galut rawuh ana ing pertapan meringin putih satemah kelakon panjang kaning madu bronto kakang semar semare koden prayetno samuriris eko balik ong titiani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing oh ngaten to iya kakang semar mula sing gedhe pangapuramu yen toh aku durung bisa sak pejagong lawan kakang Nayantaka malah gandeng samengko wis ngancik meh gagat rahina kakang semar aku tak manembah marang purbaning wang mohonoso sawise kuwi tak nerusake nggonku laku topo broto mbok menawa ora suwe meneh jawata bakal ngudanani apa kang dadi panuwuning madu bronto ing ringin putih kakang Nayantaka monggo mawon berkah pandhita kang kinarya wangsa pindha kumbang Oh
segera sedakep salutu juga nupupi baban hawa songo ngeneaken cipto tanon ing kempinan dengan umpang wasaning dat kang murweng dat apa ingin sinawang datan sinawang apa ingin kapireng datan den mirengaken netromu mandeng pucu ing grono naliko semanten ngagengaken asmaning gusti mawangsul wangsul pangucape sang begawan madu bronto dadak sakoleng mangke kaya den udaneni panyuning sang madu bronto kedap kedap ing akoso lampahing sang cakraningrat nyumurupi ana pandhita ing ngelaku puja bronto mancur sasada lanang cahyane sumundul ngawiyot sigra niyup saking dirgantara sang cakraningrat wau karunaning kaswase dosang kondo wastrat mojo lengleng lalu mangulati suryo mangrang sang bayah hingkung mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng orang patin dugo mono merucut sokor gemengani sang pandio bedari durko kekalangan maloyongi driwono kerendoyono orang neng yang bisa narik marang kawi gatening cakraningrat kejobu amung sewijining brahmono anyar katon ingeng mujo semedi mujo broto ono yang jroning pertapan sang wiku ojo kaget aku ingeng prapto sarto aku ingeng hunyang madyo podo merpeki kelawan semedi ning sang penemban lamun dak sawang sekung genyo semedi apa ingin mbok lakoni laku topo broto sayekti sumingkir soko tu minta kang ora prayugo resik lahir lan batin katon cahyamu sumunar sakso dolanang sumundul ngawiyat perbawamu ngebaki jagat penemban dudu sopo sopo ingin pantes dadi swarganing cakraningrat kejoba mung sang madu bronto ulun ingkang minangka dadi utusaning para Jawata amimbo kanugrahan kang aran Cakraningrat ingkang bakal momong marang sariraning sang madu bronto aja kaget aku mapan sak juga kelawan ragamu penemban madu bronto cipta midhanget sabdaning sang wahyu cakraningrat parandiring mangke sang topo pegawan madu bronto dadan jugar nggenyo semedi saya sekong nggenyo alampah topo broto nalika semanten geger jawining pertapan ringen putih pelajaring putra ing Darawati sang sombo kusilan kusuma kirat moko penemban sapa nyewani ngrebut wahyu cakraningrat di netrane nganggo rapo sabdaning kukilo ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca malah dalem ilang beburonku manjing telenging pertapan
semongko bareng aku tambuh-tambuh lawan para santri mau janggan ingkang padha suwita marang Penemban. Iki pertapan meringin putih peparaping Begawan Madu Bronto. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten pecrabakan tilaring tata krami mboten ginakaken unggah-ungguh. Nitik busana ing paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra panceng para nyata. Yen kowe durung tau tate manuh karo aku ditepungake, aku putra ing Dorowati Atmajendra ing Dorowati. Satra ing marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Menapa to sababipun dene paduka minggah pecrabakan mongko tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama. Merga saka apa kagawemu? Ing sasar susur tumindakmu. Kowe pendhita, nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya. Kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya. Lho, mangke rumiyin. Kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes. Tuwin mboten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten. Ora usah dadak sirak. Wayu cakrane rat ilang manjing angganing Nemban Madu Bronto. Ayo tak jaluk. Ayo tak suwun. Kula mboten darbe niat nggayuh kanugrahan, namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madu Bronto. Menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken, nanging kados pun dianggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madu Bronto. Mila kula nyuwun pangapunten Raden, paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken. Kowe awel. Kowe awel ngeculake kanugrahan kang aran Wahyu Cakrane Rat. Yen kowe awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake. Menapa srananipun? Kowe ora iso ngowalake Wahyu Cakrane Rat. Kowe tak pateni wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba. Aduh Raden, sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat. Pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba. Cujah diadamu sirna margolayu wayu bakal manjing angganing Raden Samba. Nuwun mangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awal dhateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madu Bronto. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Dorowati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba. Midhanget aturipun Sang Madu Bronto rekatak ngunus curiga. Ginegem wani ponang curiga asta tengen narsa den tujahake dadaning Sang Madu Bronto kalaning jagat gawaning para dewa kaya ana prahara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang. Wur-wur wurahan tengaraning ajurit kong maguru kongso tetek kaya butula ana pendhita ora pangling aku ngoyak wahyu ilang ana ing pertapan kene sawe kula Begawan Madu Bronto panjenengan sinten putra nata ngestina Raden Lesmana Mandra Kurawa Kumara Mandra Kumara. Inggih ya. Kowe sapa? Madu Bronto. Ilang wayu cakrane rat manjing anggamu tak jaluk. Monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet wahyu kula aturaken tangan kula kekalih.
nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jerwayu mapan angganipun ingkang abdi piyambak. Yen ngono cetha kowe awel karo Wagyu cakrane rat kula mboten awel rasah kok yen wicara. Ak candhak langgo gateng sirahmu wayu warsa kanggamu lakon penjangkaning Lesmana Mantra Kumara. Gumulung mangung siring soto Kurawa Kambahongke. Anggir sombo. Inggih kula paman. Ngantos bingung anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun anggir sombo. Kula dipun utus dening Rama supados madosi anggir sombo. Kasuwun supados kondur wonten ing kasatyan Paranggaruda. Anggir tindak dhateng pundi? Paman. Kula nyuwun pamapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten. Nurute dateng karepanipun pribadinipun Samba menika mboten. Nanging sabab menapa kesah tanpa pamit dateng tiyang sepuh? Paman, estunipun kula menika nampi sasmita. Sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapureh ngupaya kanugrahan. Tumunten kula nilar kasatyan manjing telenging wana. Kula alampah tapa brata, paman. Wilatan. Angger tapa brata. Inggih. Salajengipun salah betipun Tapa Brata kula sampun kapanjingan Wahyu naminipun Wahyu Cakraningrat. Nanging kula nerak pacak nerajang pepacoh. Tegesipun kula nerak pacak nerajang pewaler. Pewalering sang Wahyu Cakraningrat. Menawi kula kedunungan Wahyu kula mboten kenging ngumuk, mboten kenging sombong, mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun. Nanging jebul watak menika mboten saged ical. I sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken nalindra wonten negaring Durawati mrucut ponang Cakraningrat mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan Ringin Putih mapananganipun Begawan Madubranta. Nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubranta mboten maringaken pendhita muda menika mawa kula wau badhe kula pejahi. Nanging kalau aning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kaparat sundang. Paman, paman Setyaki wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman, pendhita menika dipun pejahi paman. Mangga mriyin. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika, kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Aduh, paman menawa paduka mboten ngeman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih. Saenipun anggir sombo menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Kakang Prabu Durawati. Panjenengan nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh panjenengan sinuhun Prabu Durawati ana tetembungan anak polah bapa keprada menawi ingkang Rama mboten mbelani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan. Oh nggih, Rama kula ingkang sowan Rama. Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa Kambahongke. Arjuna, wonten dawuh. Ya dinggo sedih ya kena, ning rak ora kebangeten kaya ngono kuwi to. Aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan atmaja, kelangan putra. Ing Puswantara Lama ora bali marang kasatriyan Tanjung Anom, Koko Rabu. Abimanyu menika anak kula.
kegiatan kulo menika dumunung dhateng Abimanyu. Lare ingkang kulo dendeng, lare ingkang kulo dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiang sepuh. Iya, aku percaya. Nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni lan kowe tak jarwani ya. Janjane sing sedih ki ra ora ming atimu tok to. Kenging menapa maduka maring dawuh mekaten. Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi awas kita, awas. Inggih. Nanging gandeng, rasamu lagi rusak mergo rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mono to coba sawangen kandhi permana jati. Pun kakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka. Koko Prabu. Menapa ingkang nglampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba Kusuma Kilatmoko anakku sing tak tresnani lunga saka marang Garuda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene paduka malah angulari dhateng anakku Angka Wijaya kosek to? Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampung, kula warga tak urusi. Mboten nginten bilih semanten katresnan paduka kaliyan para Pandhu. Merga pun kakang percaya, pun kakang percaya kanthi budi daya ngupaya kalau Nabi Mayu mau sayekti ngibarate kaya dene. Pun kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa, Werkudara? Nggih. Jelenteh noga. Wah, tembungmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sewijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampunge. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu wis to sumarah marang purbaning Wang Mahanasa mitra pitunganing pun kakang iki ora suwe meneh. Mbah Samba, Mbah Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom. Lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh, Kanjeng Rama. Kala narepa Kresna Tantulusa mring sang Resi Jahnawi Suta anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dhawuh saka ngendi nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama lha dalah tapa inggih Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama ketingalipun mboten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe iki anak ratu saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupyan-rupyan ngegongake nggone putraning Nata Ndarawati. Lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen to tapa. Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa kula kedang gayuh wayu cakraning rat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing kangganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong umuk sesongaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra. Terus wayu oncat inggih terus kula bujung manjing kangganipun pandhita muda nami Madu Bronto wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pendhita kula wau, kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken, tumuli badhe kula pejahi. Lah kuwi, kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan wahyu kok ana wong kedunungan wahyu arep tok mateni sirmu wahyune ben manjene nganggamu ngono to. Kajeng kula ngaten, lah ora bakal kelakon.
wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, wayu ora bakal bisa mencok ning anggamu mergo wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Ora, Bu. Kula tur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu sombo kuwi anakku. Oh nggih. Kowe tak kon goleki sombo wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecep ndek ase. Melu-melu. Perkarane bopo karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Eh, kula nyuwun senjata pitulung. Karepmu kula nyuwun pados Madura itu dipun pejahi. Nek aku mateni pendhita aku mau, aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madubronto. Aku mesti nesu. Nanging kaya menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula, ora nganggo etung-etung ora sak penake dhewe. Wong tuwa kuwi digelar digulung. Ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke nyatet ki mawon, Rama kersa mbiyantu lho mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madubronto, mangkatku ning ringin putih ketemu Madubronto ora kok bakal sikara karo Madubronto. Ning bakal nitik kaya ngopo to penditane lah kok dadi ngedape temen. Pandhawa tata kate wisraya Indriyaksa sara maruta sedhe selikur dina piye-piye nampa wadule Lesmana Mandra kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda kangaran Madubronto kowe inggih menika kados Pandya Betari Durga iya pancen bener mengkono wigatosipun mbelani karo Putu Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wayah menika lepat. Kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah? Ora sekakean gunem tanpa guna. Mbok weneke apa ora layu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat. Giget jangkamu sirna marga layu apa. Sesumbar lindo bumi kunjing kumalut kuntur ketuk nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing pertapan sinuwun panjenengan sinten jagat nisan niku bathara wayah bathara jagat bathara nggih ora memper nek wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki Dimas Uninga apa ora? Wah, kula weruh. Sing dak weruh ya mung wujud pendhita muda. Arjuna kula wonten maring adaw. Kowe rak susah atimu to, Gaga Prabu kasinggihan, Gaga Prabu sampun ketingal bingah penggalipun krana sampun pinanggih kalian pun sombo.
nanging Abimanyu dereng ketingal, Abimanyu dereng wonten. Koko Prabu, kula nyuwun kanthi sanget jengandi Koko Prabu ngupaya dateng anak kula pun Abimanyu. Lah nek blegere pancen dudu anakmu, ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye? Pundi? Lho, lah iki apa? Abimanyu anakku cah bagus. Anakku ngger, anakku. Abimanyu. Ya mung kowe sing dadi kekuatan ning wong tuwa. Kaya aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus. Aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu. Abimanyu, nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang abet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe angka Wijaya Abimanyu anakku. Kanjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang mawe doyo lawan si Abimanyu wekasan wahyu ora bakal keliyo jernyatane Abimanyu ingkang wis tinuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarahing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna inggih kula nyuwun pamapunten. Sewu-sewu kelapatanipun ingkang wayah tadah wadana lan nyuwun pamapunten kelapatanipun anak kula nyuwun pamapunten. Ora dadi ngopo Kresna Abimanyu baliya marang kasatriyan tetepana kewajiban kasatriyan. Sira wis kasembadan kedurkan wayu cakrane rat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar pamuka mukul. Wonten dawuh Werkudara. Nggih. Kowe kari kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngamarta. Wah, Kresna kakangku arep menyang endi? Aku tak ngandani sombong kok ndak kagol pikire bocah kae. Kok wis sepi. Waduh, piye ta iki sasi iki rong bayaran. Lah ya suwita karo pendhita kok ngerti-ngerti. Lah. Lah kene Ndara Janaka kok runtu-runtu karo Ndara Abimanyu, sajake sing dadi pendhita Ndara Abimanyu to. Mulih wae yo. Sombo, lonten maring adawu. Kowe tak kandhani ning aja agol rasamu ya. Nggih. Madu Bronto kae mau sesinglone adimu Abimanyu. Lho. Menapa nggih mekaten ning atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa. Lah, kuwi tegese kowe sing ora mawas. Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun nasih prana. Ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesuk yen dewa mudunake kanugrahan, mbuh apa wujute, jenenge apa, ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira gayuh kanugrahan tak gayuke, tak paringke kowe. Ning aja cakrane rat kuwi pestine Abimanyu Samba.
Jadi Sakai. Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone bali nang Parang Garuda aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis wini sik ana lelakon liyane ing magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkir iki. Wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk paman Werkudara. Baliyo Cak Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Madangi jagat tumungu-mungu paning sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung seru banget. Nih cangkeme nduwer. Wah, ngeget geti. Anggere wis rampung rak senenge Raja Majang. Iya, Semar nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Iya. Tumedhaing Wayu Cakrane Radyasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Dadi. Wah. Alon wae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarah ing Nalindra. Ya, mugi-mugi lestari widodo nir ing Sambikala. Ya. Purwa Madya Wusana sampun paripurna wiwit purwa Madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Bagong anake Petruk anake Gareng putune Bagong putune Petruk putune Gareng anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten ya Semar. Sak pengger kula mugi-mugi mriki tansah pinayunganing katentreman kinayoman ing karaharjan kerukunan bagas kewarasan napa sing dijongko isa kasembadan wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit nek enten lepan nyuwun pangapunten Gendoro.
gunku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilane ngatimu. Bejo ciloko bunga susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu. Mongkon nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane atiku. Memani ing atiku jejantunge ngrasaku ya kuwi Kakang Mbok Hanyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok bareng tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hanyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetha dawing Iwang Pikulun Dresanala yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedhah iki. Mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yai Hanyonowati Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ning jroning gedhong gedhah iki? Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok Hanyonowati. Apa ora kleru iki swarane Raden Samba? Pengendikaning Raden Kusuma Kilatmaka, apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang. Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Hanyonowati. Raden Samba, aku ingin mapan ning jroning gedhong gedhah. Iya pancen bener aku Mustikawati. Waduh mati aku lah, krungu swarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet kaningalku Kakang Mbok. Aku Samba Kakang Mbok. Raden Samba. Aku Hanyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening Sinuwun Prabu Setija Bomanara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni topo jroning gedhong gedhah. Nanging jebul Sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing mrayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisno bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbak Nyolowati. Semono uga aku Raden, rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing kaningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Samba ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya memper ing atase gedhong gedhah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setija gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa?
ngendika Yai Agnyalawati mara gagah aku ingkang bakal ngupaya pusaka loro cacahe siji senjata cakrangka loro wujuding pusaka nenggala yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembatan Raden Samba ketemu karo Agnyalawati lenggah sing sekeca Neming perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos Jaca Cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggal ya kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora manengake Jaca Cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhah iki wae mbok dadine negara Darawati. Sirik
muruping langit. Purnama sidem awi genung pastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi caning bisono sono sinamung langbulo pestemas estandun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap teng baratio minursi tongo pomparam niskoro karono giyutim yang jaman burwo traingang dinomo tomo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang Purwo purwakaning gondoli narik runtuting basa denging gunung musu rasa yen narasa ya karos mulat sariro hang rasa wani purwing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca jarepe wis renakup caing carita beci wis gemelar jroning pangkliran ya iku sejatin hameksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kodrating awasa sarira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawa pating kremya dadi padhange kutu-kutu walang atoga buron wono miang buron toyo dadi branan pawicalan padhang trawangan ari sang bangrawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangren wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bangarko katun semebalak kelan giring abang esmu jenar kapar bawasun ari sang bang basonto tanem dewa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu solang kawula dasih denira arsang upaya boga garap tegal sawai hang lur slur tanem pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarwangi sangge warga saya dangu saya inggil katos sunari jagat kus katon melok dening ing kebar papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandene tatan ana ing kemadani kekuunging praja ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik mobil kali satu tanah tu kali saya butan jangkep tetigo krono negara Dwarawati dumati saking pulau-pulau babanjaran singasapan toyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa serum kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang getri ruwi-ruwira ning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para plaine tinampi waduk benendung-bendung kinaliyo hangelir sawah miang pategalaning loro kisma wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tiranduran tantu kang ora kapi tandya batari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pulau jengang rumpi gogodongane ambiyet wae nganti kaya manglung manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon ngono jaga ya pitipin sang sang rembaga lamun sang aglaring pangonan
lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kanthi akarya gluring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengibanging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regroganing lingkungan langkung-langkung lamun tata tinaliti. Jalma samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban inging pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasakake negaring Ndorowati nalika swara kinganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagat di dhuwur kukusi. Turto Ardo, kuncarane. Turto Kasusreng, Manca Praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucapno dasa namaning Sang Nata. Dasa raning 10 nama Mestani jejuluk Sanala Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Padmanaba, ya Sasra Sumena. Ya Hari Murti. Ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Danardana, ya Sang Kesawa. Nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu Angejawantah, binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jawi ander mlebar sangganing Purnaika Samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul balandene katingal didhem datan kantun sangganing para pinisepuh agul-agule tegoring Ndorowati ingkang sampun kepareng jangkep mungging ngarsaning Sri Narayana ing Ndoroko. Ingkang sampun kepareng nerpepeh pindho soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra nata satring parang garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko bagus citrane receh pangandikane pengawak menjangan ketawang anggung mastuti dawing Sang Sri Narayana mila datan moko lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Bumi Nata. Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewu Projing Ndorowati satring garba ruji Raden Arya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunring ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Sang Wresni Wira satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utuk bile tanding boboting yudha mila tatamu lamun tansah cinaket dening lenggahing Sri Narayana Raden Haris Tiyaki mengkeraken Sang Nindya mantri muka parsaning praja adat dalem ing widara kandhang Rekina Patih Udawa ya Sang Kresnengkara Wasis nggih nyamranata sagung para kawula mila tatamu kalam tansah pinitados dening Sang Bumi Nata ing Ndorowati ing wingking ngandhir blabar sangganing Purnaika Samya gantung pasisiran Rop didem permanem tarama banek walang alisik nadyan gegodhongan tal ngobah samira nada tan pampah kapal sumung swaraning pradangga menyang rangin miwah pangli ing waranggon abdi dalem negari Ndoroko katingal asri seneng madyaning pasewakan negari Ndorowati parandene sak mangke dereng wonten miyos ing pangandika saking nata ing Ndoroko Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh sangganing para nayaka Boyono wigati apa dene Sang Sri Narayana dereng kepareng amadhara pangandikan. Dadak sakoleng mangke kawis ing rawipun Nata Agung ing Mandura, Sang Nata Prabu Baladewa. Irwis nyomang minggah Datulaya, kaya kapiyuk rerangkulan kelawaning ing rayi. Sigra lenggah jajar lawan Sang Bumi Nata. Anyar ngisuwaraning bendhimu nyomang ungkung. Kajeno bilih Sang Nata ing Ndorowati arsa medhar pangandikan dadi aku mangmuli jeling pangandika Sang Nata ing Ndoroko ing dereng kababaring lisan
Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat. Oh,
maneka warna. Witang Udyana Miang Panjra Sarwarama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mando mangambar kumas Mangsuk mono mati nulwe kono sasmin taning sun jagat wasisaning ubodoro kakang pati udowo ayun dadiake kaget siro kakang pati udowo ing sun biji mangar somo kakang pati udowo lono ninggi diwaji sesembahan kulo pengayoman kulo untuk mati ubodo prapting delahan wanter sabdo patuko gusti kulo ingkang sinu ning dorowati wonten ing jawi sang kuwatos sing manah pindhoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarumpun ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan
sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawu. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata rakiting negara Ndorowati. Kakang Pati Udawa mara diaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndorowati medhaipun para abdi pinutrut mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan kaprayogakno anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsaning sun sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing sinuling Ndorowati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa lur diweji semban kula nun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sembepunden kula Koko Prabu ing Manduro ing raying Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Manduro, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngkara wayah, betul jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa, asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggalipun Kakang Manduro. Mung wae kepareng opo Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk mersaling Kyai Prabu Indawaraka Kyai Prabu Kadangku ing Ndorowati Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kyai Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptaning pun Kakang ing murda Indawaraka dina samengga iki nun amit pasang kaliman tabik wa nadyan ingkang putra ing parang Garuda pun sombo kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk po ya sombo anak hanung anindita bocah mursid iso mikul dure mendem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti sombo tak tumpa sira atur bekti kalawan wong atuhamu ing Mandura pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ngono kulo pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kulo mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Wa Prabu Sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing mandura ning Kruncing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kalawan pun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki yo. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Kruncing Ndorowati diwaji nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji semban kula Kakang Pati Udawa li kasinggan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan yen piranganing para nayaka punggawa munggahing Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diweji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Walat apa ing bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi Banyakrawati mbau denda. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikulawentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu kulawentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi mergo saka
kabecikan ing Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasanaku iso dadi nalindra nomro jeng Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahe Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal tak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi nalindra, nang aku ngatur iki bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning Taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalindra. Weh lah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ning negara Ndrawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula wantun ambayangi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projeng Ndrawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapting Projeng Ndrawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Yayi paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Barang tak sulose sining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Projeng Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake Karna mastuti sabda tama kadhangku ing Ndrawati Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Padmanaba Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mlih Om Sekar Katung Maweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu ingkang sepisan pindha ngentosiku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos ing manah kula pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung Jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Ndrawati yayi kula wonten timbalan nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene semurandhat kanipun Kakang Minangkani keparing Yayi Prabu nanging
iki malah dadekake gumune pun Kakang marang si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis yai iku tukang madangake kang nandang peweteng, lempengake barang sing bingkong, mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan. Sajaya ana wigati mara gage. Mangambal-ambal aturipun Kakang, iki eneng wigati apa Kresna? Koko Prabu, piye? Jimat Semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duh Koko Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapengkapingkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu ingkang saged ndadosaken peteng ing manah kula pramila Koko Prabu kula rawaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-anehi temen lakone? Ora jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati. Kula nun nggih, kula dereng mangertos krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo mestine Yai Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Bala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan anak mojo kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sak jabaning rangkan goring Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggih nuli matura nggih Rama Prabu mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken ya pancen mengkono kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama sak sirnaning jaran badar sejatining wujud rak ngono ta kuwi inggih kasinggan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan ya merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala Sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye Sombo bisa sak pejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kelawan jeneng sira Sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapenak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana Haknyanawati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sak pejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu. Sombo, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo pun Rama wola-wali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira, bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa, pengajaping pun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna, ora mung piguna nanging kudu pilah, ora mung pilah nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala.
uga sugih iga lan partikel lire kudu bisa murakabi marang bebrayan kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh banjur pilah tegese sira iku putra ratu dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan inggih merga ratu mono keblating tata susila sak panjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke prabu ningsun tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu mula uripmu kudu tansah merdika lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi kudu tansah ngedohi marang piyala piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejemberi praja Ndarawati monggo yen ingsun sawang kepinteramu kuwi durung sepiru sombo apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna ngendi pigunamu aku tak takon babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama ora papan nggawa empan sombo saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya ratu Satyaning Rat ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus kose kose Kresna kose iki cetane piye iki mau ngarep sing mbok rembuk jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye Koko Prabu piye pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun lho lah lekase Samba piye Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati piye Samba wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati ngantos wantun ngewat laku bedang mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Narakasura ateges Samba menika sampun damel kucem anyi prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayi Ndarawati gosek mongko dhisik yai yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane mun sewu inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Narakasura ing traju tresna menika tekesipun sombo nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan ya nanging ya kudu ditelusur dhisik setijo ngene brayang karo Mustikawati kuwi kira-kira piye mongko kabar sing tak tampa setijo lan hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut ora rukun kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo setijo mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna kuwi yen dibacut-bacutke tundone ya ora becik kedadeane dadi upama setijo karo bojone kuwi pisan nek pancen kuwi dalan sing prayoga ayo piye meneh kabeh mung digoleki apike lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayi Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya merga Bhoma kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu to nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngangka loro, kethek ngembang langsep Resi Subali, Pendhita Sunya Pringgo. Kesipatan Aji Pancasunya, rabi oleh Bathari Utara Kasih, anake Bathara Indra. Leo Maoma ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka telu, Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka papat iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi.
nun sewu. Nanging wontenipun kanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang ngangka tiga. Karmu kanan Bomo bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang ingkang ngangka tiga. Tiyang ngangka tiga pihak ketiga anu maksudipun ngono to. Inggih kasinggihan mengah sing cetha. Ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene nendi? Inggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bomo, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora? Dadi wis sak lumrayen to, sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Inggih. Nanging kula rak sami-sami legan dinten kalian sombolan Hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Inggih, Koko Prabu. Padha wae to merapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur. Sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lunten maring ngadawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane Panwa ing Mandura mbelani marang sombo, nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedhae. Aku mung ndumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pangapunten, Wo. Kabedhela dada kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Wo Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggan menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba Keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu kagiat risang kapirangu Renanggul kinembet kambet Ong Dosang reknaning bawono yosi tukang Yosi tukang walangati Yosi tukang kutu kering Yosi tukang ana sing tias ing Ong Ong Sombo kutung ing nalar landep dengkul ki yo sira iku kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Hak Nyonowati nganti disengetake ana ing gedung gedah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba Yai wonten dawuh kok Prabu tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu ngudari perkara iki lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mestine ya ana sabab musababe lah yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndumbani marang Samba banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa prada Koko Prabu wonten tembung anak polah bapa prada nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polahing anak langkung biyen yen polahing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun ndumbani nanging yen polahipun anak menika nalisir saking nggih bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah ndumbani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndumbani marang Samba
lan ora maringi ngambil pusakamu Joto Cokro. Nuni nggih, kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal ndombani sapa-sapa? Kula nuwun mapunten. Wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng Samba pisah kan hak Nyonowati lan boten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamapunten, kula boten saged ndombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem ndombani, sing ndombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakawu Prabu. Monggo yen Kakawu Prabu badhe mbelani Samba, tegesipun Kakawu Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dateng ngaten reman nanging malah namung badhe risak aja-aja dosa ngupaya kanca. Monggo Kakawu Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis. Lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil senjata cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Poto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwuh tanpa karya senggang rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya nyun mampun nemu Kanjeng Rama to mulai malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun Samba mboten kelaran kasembadan badhe mboyong senjata cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya mlawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu. Gosik sarek. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong Nyangga Tresna kuwi paring paribasan kaya dene Nyangga Bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten ing netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake senjata cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi hak Nyonowati saka wujuding gedhong gedhah. Samba. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Njata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe nyilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang isa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit po.
Nyuwun mapunten Hyang Prabu. Nggih. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang Kadang Wing Mandura. Angger sombo dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan Nun Sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulina wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumak cilik, seneng rombahne aku kulina. Mula aku tau omong karo kowe, aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumonara Kasura iki aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngriku ndo sapa-sapa jejeki kowe. Iye, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa serik karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Masihipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadhahi raos kados mekaten. Melamunai panjenengan boten remen kaliyan Angger Setijo menika dipun emutaken saruna tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh nggih. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen ing kusamba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati. Jaganan adeking negara Ndarawati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mbah apa perkarane? Mbah apa sebabe? Aja nyawang sombo. Ning jejegno adek kuncaraning Praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe geger negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kula tumut-tumut sih. Kudu melu-melu kowe mati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati mbok ora caturan. Oh iya sampun. Nunggu tekani sombo. Aku iki bakal ndombani karo anakku lanang. Ojok nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih. Mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah ing Ratu Ndarawati. Lho nggih. Metu jowo saiki. Suwi. Kula diraken lho Prabu. Yo.
Kacarian putra lamun kawekasan Eka wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto Ong Bisang geni moyo Wisnu Pratinto Ong Matobat Iki ora pangling kaya anakku sombo Yen ibu wis padake lah kok kaya larut cahyamu bindi tingalmu Kawis tolong yen to andam marsasi ana wigati apa kula matmajaku bocah bagus sombo ibu Keparenga matur nanging wonten lepatipun ingkang putra diagung pangaksamanipun maduka Kanjeng Ibu Iya nggih ora dadi ngopo Sernak narasa wigih ringa-ringa ya sombo ibu Persajan kemawon Ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna Sawan kadang mutuwa anak Prabu Bama Narakasura inggih nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputren Katobat-tobat nemoni Mbak Yumu IPH Nyonowati inggih kaluhuran nanging ibu mboten nginten yen to Kakang Mbok Hak Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah Katobat-tobat Lah kok dadi kaya mengkono Apa pancen stijo lan Hak Nyonowati nggone brayan ora bisa atut runtut inggih perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesaken dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung gedah lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambyantu dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati batobato pati jungkir jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayan kuwi wis becik banget mula kang sangka kuwi wis rusak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsaning ibu nggir ibu mila kula sowan wonten sanipun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rek ning sagetipun Kakang Mbok Nyonowati menika uwas saking gedung gedah menika kedah dipun sranani mawi senjata cakra mongko manut dawuh ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu ingkang menika ibu mawantu-wantu panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu Kagya trisang kapirang urin angkul kinembit kembit dosa ngrek naning bawono oh sombo Raneng kuwi bakal tak nggo nulungi Mbak Yumu pun ibu ya ora bakal kabotan ngampili nanging apa jeneng sira wis nyuwuni di panilai ramamu inggih anu Kanjeng Ibu piye nggir yen ramamu wis mereng maringi palilah mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula supados kula nyuwun ngampil Kanjeng Ibu Jembawati batobat panjen to pancen kaya mengkono aja wedi kangelan tunggu neng kene sawetara tak jupuke sendata cakra gawanen jongger nggo nulungi Mbak Yumu Hak Nyonowati nuni nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Ibu iya sombo iya
Tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aning asta Salam Paduka, kula katrang sembah mabek di kula kunjuk sinuwun. Ya, Jembawati ndak tampa liwat mangestu ning sun tampanana. Kula mendika jimat paripendha yen ana ing kasantosan. Namung ndadosaken gumun raos ing manah kula. Rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun Samba. Kersanipun menapa sinuwun? Lho sik. Kok dadi mengkono aturmu apa putramu Samba nembe sowan ana ing kene? Inggih kasinggihan. Terus wigatine? Cetha aturipun putra Paduka pun Samba nyuwun ngambil kagungan dalem senjata cakra. Oh. Nyuwun ngambil senjata cakra. Inggih. Lah terus nduk paringi ngambil? Inggih. Krana manut aturipun Samba. Paduka sinuwun inggih sampun paringi dipalilah. Kusik to Jembawati kula wonten maring adhahu mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake yen senjata cakra disilih anakmu Samba Yayi Ratu pancen sengaja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira Yayi kuwi yektine mung tak nggum nodi marang Yayi Ratu Jembawati nanging lha kok tinemune kowe malah gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon karo anakmu Samba Kula malah dereng dungkap keparingipun Maduka, sinuwun Prabu menika paring pangandikan kados makaten menika jlunturingipun kados pundi keparing ambabaran ingkang sejati sinuwun. Ing. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngunder andir. Kowe jane ngerti ning etok-etok ora ngerti kowe, genah anakmu Samba pakartine sak isoring dlamakan nganti bisa mbeset raine wong tuwa kaya